yo jenang apa-apa berkenan. Kesta sing wong ndi? Sing ana kok. Anak apa sih? Yang berat nguyu kok lah. Nguyu mu masih ngapa? Wis berat banget pula. Aja nguyu nang kono. Baterai seminggu ya. Ana wong jagung apa ya? Mas, niki urung bocah loro liwat. Berdua mangkat bareng ya, boline bareng, malah ninggali di situ ya. Bisa tinggal pati deh, koyo-koyo apa ini dia? Mas, paksa mas! Loh, niki baksane Bu.